Santo Yusuf Sang Bapa Pamomong Panglimbang 5 menit dina Kemis wagi tanggal 18 Desember taun 2025 kapethik saka Injil Matius bab 1 ayat 18 tekan ayat 24. Saja ora jangkep winangune sawijining brayat ora ana paraga bapakne. Sebab ing paraga bapak lumrah kasanggakake ayan minangka pamomong, pangayom uga paluru pangupa jiwa. Anane bapak uga dadi penanggung jawab sacara umum kahanan uripe keluarga jroning urip bermasyarakat. Semono uga pirembugan bab brayat sinuci Nasaret rinoso ora jangkep rikala orang ngrembug bab Santo Yusuf Sang Bapa Pamomong. Manut panemuku salah siji makna kang sinengker ing waosan dina iki yaiku prastawa kupiya dalem Allah yang Rama nyawisake brayat prayoga kanggo Allah Putra kang manjalma. Kenya Maria wis sumadya nggarbini Yang Putra. Iki ateges wis sumadya si ibu. Saiki kari nyawisake paraga bapa kang bisa ora bisa kudu saka traing Raja Daud, traing Yehuda, Yakub enggo pepucuk ing bapa para pitaya Abraham. Sawise nyilemi ati saben manungsa traing Daud, tinemu ati pindha masinangling awit saka kahanane kang banget ing resik, tulus lan prasaja. Ati kaya mengkono mau mapan ana pribadi aran Yusuf anake Yakub. Wektu iku Yusuf wis pacangan karo Maria. Nanging awit pacangane mau wis ngandhek sadurunge kaijab, Yusuf kepingin medhot sesambungan. Dheweke kepingin pegatan. Maklum, dheweke durung ngerti kenthang kimpule genio si Maria ngandhek. Mula Gusti Allah age-age ngutus malaikat Gabriel merpeki Yusuf. Marang Yusuf kabeber rancangan kaslametan dalem Allah kang dumadi ing Maria pacangane. Yusuf kasuwun nyengkuyun laman jurung rancangan dalem Allah mau kanthi tetep ngrabi Maria. Jer Maria ngandhek ora saka tumindake kang sedheng lelemeran, ananging saka kuwasa dalem Allah yang Roh Suci. Maria nggarbini awit saka daya kuwasa yang Roh Suci, mengkono katerangane malaikat Gabriel. Marang Yusuf Gusti Allah paring ayan kanggo dadi bapa pamomong. Luwih saka iku, kanthi pinilih Yusuf minangka bapa pamomong Allah yang Putra, janji bab rawuhe Mesias saka taler Raja Daud numusi ing kaleksanan. Andhapasore ati Yusuf pratela ana sikape kang ora suwala. Panjenengane ora ngudhukake rasa egoise banjur nampik warta malaikat amarga kaanggep amung nambahi ribet. Nanging panjenengane siaga ngrengkuh Sang Allah Putra minangka bapa. Nadyan kanthi sidhem tanpa kakehan gunem, Gusti Yusuf dadi sisian kang becik kanggo Maria sarta bapa banget prayoga kanggo Sri Yesus Allah Putra. Jroning urip bermasyarakat, Yusuf dadi bapak sae Gusti Yesus. Mula Gusti Yesus uga sinebut anake Yusuf. Para tresna film kinasih jroning ensiklik Patris Corde Swargi Bapak Paus Fransiskus nandhesake menawa nadyan rinoso ora kaperdulekake Santo Yusuf asung peranan kang ora cilik jroning karya kaslametan dalem Allah, mligine jroning labo-labet nggulawentah Sri Yesus wiwit timur enggo diwasani. Marang paraga sinikit nanging wigati iki awake dhewe saiki munjrake panglimbang sarta pasinaon. Dadi paraga kang wening lan ening kanggo ngrembakake kawicaksanan urip, mujudake cara prayoga, cara prasaja, mapak rawuh dalem Gusti kang tansaya caket iki. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Alamuasih kawula munjuk manuwun awit tulodo Santo Yusuf ingkang salebeting sidhem tansah ngayahi dawuh-dawuh dalem Bapa Yusuf pamomong risang Mesias
nyuwun pangestu dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.